Tak dudoi tahun baruan infone bakso kuliner karo jalan-jalan ya ora apa-apa guys. Iki neng bakso Mas Bay guys, tempatnya neng ngepos kulo guys, neng etan alun-alun pokoknya enek ngepos to yo kuwi sandinge kuwi enek bakso Mas Bay kuwi. Iki enek ready pentol karo mie ayam wah enak bakso nih guys, full daging, regone larang ora apa-apa, larang litek tapi sesuai karo kualitasnya guys. Bakso ini enak nampol terus yo enek sop buahe bareng guys 12.000 enak pisan, gelasnya gede yo nih. Lah iki karo ibuku karo anakku yo wis sekalian liburan sekalian merayakan hari ibu yo wis to jalan-jalan ngono lho guys. Nah iki bakso ku teko karo ibuku karo anakku gede-gede iki sing paket jumbo. Iki gede pentole ya guys ya, iki regane 17.000 lek nggonku iki karo nggon ibuku karo nggone anakku iki 17.000 guys. Enek sing 3 varian 4 varian wis lengkap pokoknya guys, deloken dhewe ning daftar hargane ya pokoknya kuwi. Lagi aku selepas mangan guys wis gak sabar pengen mencicipi dulu iki sing ori ya tak cicipi enak sumpah duh pokok ngwaldu pokoknya guys iki langsung tak sambeli. Lah aku ki tak kira ora pedes ya sambel iki wis piro 2 sendok apa piro iki tak kira ki nek ora pedes guys. Lah iki tebakne pedes to guys sambel iki. Lah iki nah iki tak kei saus, aku ki seneng ku saus sing ngene iki lho guys warnane oranye ngene iki kok iso enak ngono lho. Lek sing abang kae ora tak seneng aku ki. Lah ngene iki seneng wis ki aku ki lali kok ora tak kei kecap apa piye yo ora enak ngono ya. Yo guys iku yo tak kecap paling guys yo aku yo lali kok wis kuwi wis nyicil tak blableb sat ngono to wis pokoke serak iki rame posisine ning kono rame guys iki dek sore yo rame ngono ning kono ki. Dadi yo wis aku ki ora mendeng ning wong-wong akeh mluka mlaku ning mburiku cuman yo wis lah jenenge sadhe nggih konten gitu kan. Jadi ini ya wis fokus mangan. Lah iki anakku sampai didulang mbokku iki lho guys. Aku nggawe konten yo.